Bismillahirrahmanirrahim. Qul subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wal musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi ad-darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ أَرْضِي وَاسِعَةٌ فَإِيَّايَ فَاعْبُدُونِ بسم الله الرحمن الرحيم. Tiang-tiang kafir niku ingin mensegerakan azab, padahal azab itu akan datang dengan baghtatan nggih punika kelawan ngakit tidak terhitungkan, dan jahannam mukhithatun bil kafirin. Niku kapan jahannam la mukhithatun bil kafirin? Yauma yaghsyahumul adzabu in dalam tinane nungkepi hum ing alladzina kafaru atau kufar Mekah, apa al adzabu apa siksa min faqim sangka duhure kufar, wa min tahti arjulihim lan songko ngisore piro-piro sikile kufar. Wa yaqulu fihi bin nuni aina muru bil qawli wa bil ya'i yaqulu al muwakkalu bil adzab wa yaqulu lan ngucap sapa al muwakkal bil adzab malaikat karepe wa yaqulu fihi bin nuni fihi in dalam lafal yakulu bin nuni kelawan nun aina muru tekesi perintah sapa insun bil qauli kelawan ucapan mangke wabil ya ilan kelawan ya yakulu ngucap ai al muwakkalu malaikat kang den wakilaken bil azabi kelawan azab ngucap nopo zuku ma kuntum ta'malun ngicipono sapa sira kabeh ma ing barang kuntum ta'maluna kang ono sapa sira kabeh iku tak malu na iku nglakoni sapa sira kabeh ai jazaahu tegese balesane ma kuntum tak malun balesane ma fala tafutunana mongko ora pot tidak bisa tertinggal fala tafutunana mongko ora iso pot sapa sira kabeh na ing ingsun Allah ya ibadiyalladzina amanu ya ibadihi iling-iling kaula ingsun alladzina rupane wong akeh amanu kang iman sapa si alladzina inna ardi sak temene bumi ingsun iku wasiatun iku jember fa iya ya mongko khusus ing ingsun fa buduni mongko
Yang pun di maknanya khusus kalau takdim fa iya ya mongko ing iyo ing sun fa butuh ni mongko nyembau sopo siro kabeh ni ing sun fi ayi ardin ing dalam endine bumi tayas syarat kang dadi gampang fiha ing dalam arat opo al ibadatu opo i ibadah bi antu hajru kelawan yen to hijrah sapa sira kabeh ilaiha marang ilaiha marang ard hijrah min ardim sangka bumi lam tatayassar kang ora dadi gampang apa ibadah fiha ing dalam ard sing buri maka sampai hari ini kewajiban hijrah niku wonten sing ngarani tetep tapi khusus bagi tiang yang tidak bisa ibadah kepada Allah. Jadi ukurannya pindah kali mboten niku ibadah, tapi nek sakniki pun benten. Pindah kali mboten ukurannya duit ya akeh endi. Sakniki ngoten nek biyen. Jadi ukurannya hijrah niku di mana kita tidak bisa ibadah pada suatu daerah, maka kita diwajibkan hijrah dari daerah tersebut. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun kewajiban hijrah harus hijrah niku nggih mboten padha kali zamane Kanjeng Nabi. Nek zamane Kanjeng Nabi hijrah saka Mekah itu menjadi syaratul iman, menjadi syarat keimanan. Nek ndak hijrah ya ndak sampurna imane. Ngoten. Kecuali tiang-tiang yang tidak bisa hijrah, ada udur kecuali tiang enggak ada udur. Tapi Kanjeng Nabi ketika sudah menaklukkan Mekah, Kanjeng Nabi dawuh la hijrata ba'dal fathi. Tidak ada kewajiban hijrah lagi setelah penaklukan Mekah. Wong Mekah ndak wajib lunga nang Madinah setelah Mekah ditaklukkan. Illa hijranal ma'asi au kamaqal kecuali menjauhi maksiat. Lah nek menjauhi maksiat nggih tetep wajib berarti. Maka keluar dari daerah yang di situ kita tidak bisa ibadah itu termasuk hijranul ma'asi, menjauhi maksiatan. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nazala temurun apa dawai Allah ya ibadi menika fi du'afa'i muslimi makkata ing dalam nerang ing dalam piro-piro wong apesi piro-piro muslim Mekah kanu wis ono sopo du'afa' iku fi dhaikin ing dalam rupek sempit min idharil islami sangko ngelahirakan islam biha in dalam Mekah kullu nafsin dha'iqatul maut utai saben-saben awa-awaan iku dha'iqatul mauti iku ngicipi kematian iku bakal ngicipi kematian. Sekedap. Qur'ane kita, qiraah kita wa yaqulu napa naqulu. Nek qiraah kita yaqulu. Wa yaqulu dzuku ma kuntum taktum. Ma kuntum ta'malun. Tapi qiraah musannaf wa naqulu. Wa naqu wa naqulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Qira'ake musannaf inggih punika napa? Wa naqulu qira'ah kita inggih punika napa? Wa yaqulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dados qiraah kita napa? Wa yaqulu mboten waya wa naqulu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Utai saben-saben awakan iku dha'iqatul maut iku ngicipi kematian summa ilaina nuli marang ingsun-ingsun Allah. Turja'una den bali akan sapa sira kabeh bita'i kelawan tak ana qiraah turja'una. Wal ya ilan ya oleh dibalik no ba'dal ba'si waw fihim pun teng yakulu yang paling enak nggih wa kula yauma yakshahumul adzabu inggil wakang pertama yauma yakshahumul adzabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yakulu lan ngucap sapa muwakkal fihi mboten teng yakulu nggih fihi ing dalem yaum teng yaum mawon wa yaqulu lan ngucap sapa muwakkal bil adab nek wa naqulu lan ngucap sapa ingsun fihi ing dalem yaum mboten fihi ing dalem yakulu fihi ing dalem yaum yauma yakshahumul adzabu ngucap napa wau dzuku ma kuntum ta'malun mboten teng yakulu nggih mboten terangken yakulu tapi terangken yaum wa yaqulu fihi in dalam yaum in dalam dino lan dawuh sapa malaikat in dalam dino utawa dawuh sapa ingsun in dalam dino kullu nafsin dha'iqatul maut fihi in dalam yaum nggih mbun in dalam yaqulu kullu nafsin dha'iqatul maut bita'i wal ya'i nguniku ba'dal ba'si in dalam sa'usi tangi sangka kubur walladina utawa wong akeh amanu kang iman sapa si alladina amanu kang poto iman sapa si alladina iman wa amilu lan ngamalaken sapa si alladina as-solihati ing pira-pira ngamal kang saleh lan nubawi annahum yakti manggunakan temen sapa ingsun hum ing alladina ay nungzilannahum yakti manggunakan temen sapa ingsun hum ing alladina wa fi qiraatin wa fi qira'atin bil musallasati ba'da nuni minas sawai lan iku in dalam napa wa fi qira'atin ing dalam suci ni qira'a bil musallasati kelawan sak titik telu ba'da nuni in dalam sak husin nun minas sama'i sangka sawa maknane sawa al iqamatu yo manggon wa ta'diyatuhu lanubawi annahum minal jannati ghurafan wa ta'diyatu ila ghurafan utai muta'addine lafal nubawi annahum atau nusawiyan karena pengen ada yang membaca qiraah kita lanubawi annahum wonten qiraah mboten lanu bawi anam tapi lanu sawiyannahum mboten lanu bawi anam tapi lanu sawiyan pakai sak kok benten bak kali sak kula pun matur to tulisan mushaf Usmani niku namung kome renggetrengget tok ndak ana titike. Jadi moco lanu bawian tulisane podo, lanu sawian tulisane podo, ndak ono titik e masalah. Kok mboten titik kok saged ya wong torekoe wong Arab niku belajar apalan. Nek sampean moco,
Malah nenek muhafal itu sampean mocoan. Bismillahirrahmanirrahim. Wong Arab ndak apal di luar. Niku bentene. Maka mereka apal betul. Terus niku. Jadi tulisannya lanu bawian kalena lanu sawian nahum niku sami. Maknane dilalah nggih meh padha. Sawak niku maknane apa? Al iqamah. Bismillahirrahmanirrahim. Lanu bawi annahum wa fi qira'atin bil musallasati ba'da nuni minas sawa al iqamah wa ta'diyatu utawi muta'addine. Napa niku? Lanu bawi anata lanu sawian ila hurufan marang lafal hurufan iku bi khat bi fi ing dalem kelawan buang fi. Minal jannati songko suwargo hurufan ing dalem piro-piro kamar tajri kang lumaku mintah tia songko ngisore huruf al anharu opo piro-piro bengawan kholidina khali piro-piro wong kang langgeng kabeh. Napa kok perlu takdiyah bifi niki ilmu nahwu itu ilmu sing gelo ngajari wong mikir. Krono lanu bawian atau lanu sawian iku wis duwe maf'ul bih. Manggon menempatkan mereka masa objek lagi. Maka menempatkan mereka di dalam kamar. Kok mantun niku dinasob kon iku jenenge mansub binaz'il khafid. Dinasabkan dengan membuang huruf jir. Iku jenenge mansub binaz'il khafid. Bismillahirrahmanirrahim. Lanu bawi annahum minal jannati ghurafan tajri min tahtiha al-anhar sanggongi sari ghuraf apa al-anharu pira-pira bengawan khalidina khali pira-pira kang langgeng ayu muqaddarina takisitin kira-kira akan apa al-huludu apa langgeng fiha indalem ghurafan den takdirakan macam kira-kira muqaddarina khali den takdirakan kabeh apa al-khuludu apa langgeng fiha ing dalem huruf ni'ma ajrul amilin sak bagus-baguse wa la ni'ma ni'ma iku sak bagus-baguse apa ajrul amilina apa ganjarane pira-pira kang amal hadzal ajru utawi ikilah ganjaran hum utawi wong akeh hum utawi alladzina amanu wa amilus sholihati ku alladzina wong akeh sabaru kang sabar sapa si alladzina sabar ala adzal musyrikin ngatasi oleh nglaranine wong musyrik wal hijrati lan ing ngatasi pilorone hijrah lidharitini krono nglahiraken agama lidharitini krono nglahiraken agama sabar menerima menerima siksaan orang musyrik juga menerima ketidakenaan dalam hijrah wa ala rabbihim la ingatasi pengirani alladina ya tawakkaluna tawakkal soposi alladina fannaponiku fayarzukuhum mongkong rizkeni sopo rabbihim fayarzukuhum mongkong rizkeni sopo rabbihim hum ing alladina min haitsu la yahtasibuna sekirane orang ngira-ngira sapa si alladina min haitsu la yahtasibuna sangka sekirane orang ngira-ngira to ora ngitung-ngitung sapa si alladina wa kayyin lan utawi pirang-pirang ikam utawi pirang-pirang min dabbatin la tahmilu min dabbatin bayan sangka kegremetan la tahmilu kang ora iso nggawa apa si dabbah rizqaha ing rizqine sidabah apa kanda iso nggawa lidhufiha kena lidhufiha krono apese to lemahe sidabah Allahu iku tawi Allah yarzuquha iku rizqane sapa Allah ha ing dabah wa iyyakum lan ing iya sirakabe sinten sing didawi iyyakum sinten mukhatabe ayuhal muhajiruna hi iling-iling wong kang hijrah wa illam yakun lan senajan ora ana iku makum sartane sira kabeh apa zatun apa sangu wa illam yakun lan senajan ora ana makum iku sartane sira kabeh apa zatun apa sangu wala nafaqat lan nafkah walaupun mereka berangkat pas-pasan ndak iso nggawa apa-apa karena kesusu metu
mereka persiapannya kurang dan sebagainya, di Madinah ternyata mereka mendapatkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada sababiahnya, apa itu sababiahnya? Api wong Anshar walladzina tabawwa ud-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Orang-orang yang tabawwa ud-dar, yang menempati tempat yaitu Madinah, wal iman, dan mereka sudah menempati iman, atine wis seneng teng iman. Niku nerangkan dia Anshar. Walladzina tabawwa al-iman yuhibbuna man hajara ilaihim, mereka senang terhadap orang yang hijrah. Dua teman datang tiang sing hijrah. Didulurno kali Kanjeng Nabi, ditawani sing hijrah. Aku duwe sawah 2 hektar, 2 bau, aku duwe sawah 2, pilihan salah siji. Bahkan yang paling hebat, aku duwe bojo 4, pilihan sing mbok paling senengi. Bojone ditawakno kali wong Anshar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Niku hebat orang Anshar sampai diabadikan dalam Al-Qur'anul Karim. Bismillah. Tapi orang muhajirin tidak semena-mena terus tak mena dikai ku gelem ndak. Itu orang hijrah. Iffah punya wiki. Ndak, aku ndak bakat duwe sawah. Aku ndak tahu nyawah teng Mekah. Teng Mekah mboten wonten sawah. Aku golek no pasar wae, aku tak dodolan. Karena bakatnya mereka memang jualan. Akhirnya digolek no los pasar, akhirnya ngoleh badiakeh daripada dadi tani. Tuh, temeriku niku. Jadi antara satu dan yang lain saling mendukung antara sahabat Anshar kali muhajirin. Bismillahirrahmanirrahim. Walam halimun maro wa ilam yang kunan senajan ora ono iku ma'akum sartane sira kabeh apa zatun sangu wala nafaqatun lan ora nafkah wa huwa napa niku wa huwa utawi Allah iku as-sami'u dzat kang midanget li aqwalikum marang pira-pira ucapan sira kabeh al-alimu kang ngudani iku pirsa li dhamairkum kelawan pira-pira atine sira kabeh. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardha wa sakhara asy-syamsa wal qamara la yaquluna Allah wallahu ta'ala bisab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.